jamak. Ping godhok pindang iku yo dadak. Lah kowe iki kepiye ta? Wis tak bendinane nang pasar golek duit. Iki yo ngopo kok yo rumah sana? Nang gelungan. Ngene, Pak. Piye? Aku tak takon saiki. Wis rampung dikon dikone gelungan barang mau. Lah lambe ketok setrika urung. Pak aku ayu urung. Wis. Wis kaya cita-cita tau. Oh, cita-cita tak merongos. Kowe iki urung ngerti wong untung merongos ki ana istimewane. Istimewane iki Ayo otomatis langsung duwe titel MSc to, Pak. MSc kepriye? Merongos sak cangkeme. Oh yo nek omong sing genah to kowe iki. Ora lemu sekolah ki biyen iki nang nggon apa kok iso merongos sak cangkeme iki? Aku mbiyen nang SMKI. Yuk diulang apa wae nang kono? Acting, blocking, lighting, casting, Jur saiki dadi apa? mendring. Yo sing tok dolke apa kok mendring? Sing tak utangke iki reno-reno. Apa wae? Ayo kenceng wajan seblok ketel dandang cetik gelas cangkir sendok garpu mangkok piring kipas angin kloso kasur trimo steret kompor karpet selangkai bar-bar jidat celok kecap celok. Nek kowe iso nirokke jatahku bengi iki peken. Kowe mergo santer kuwi yo ora apal jajal saiki nek alon-alon. Kenceng wajan seblok ketel dandang ceting. Banter. Kenceng wajan seblok ketel dandang ceting gelas cangkir sendok garpu mangkok piring kipas angin kloso kasur trimo steret kompor karpet katok petang sawet gas. Dagelan sak diki ya ora ana sing iso nirokke. Kok yo Lambene kuwi. Piye? Kae turun kowe kok turun aku. Ayo nek delok ayune iki saiki ya Pak, kowe iki rasa bagus sih Pak. Ayo. Umpama di penonton semene kae iki iso bedake. Acetha kok ya penonton. Umpamane diibaratke omah. Kowe aku terus ibu ki beda-beda. Ayo nek ibumu apa? Ibu ki nek umpama omah ki joglo. Joglo anek kowe. Limasan. Anek bapakmu. Anek kowe ki ya cungkup. Wis, Ayo malah sesuk nggo manggon kowe ya ora apa. nek umpama panganan. Panganan. Umpama sayuran. Nek kae iki ya jangan sayur asem. Ah. Nek aku lodeh. Nek bapakmu Oblong-oblong. mula. Umpamane diibaratke mata uang. Ayo Mata uang ki nek kaya ibu ki mata uang dinar. Dinar. Dinar ki Dinar ki awake apa? bodi wajah bersinar. Nek kowe Nek kaya aku ki ya ringgit. Kok ringgit Nek kok. diajari cepet ngaget awang pinter ta. Nek bapakmu. Nek kowe iki pound sterling. Ayo wis Rupa monster turunan maling. kok ora ono sing karo dadi. wong tuwa iki ora oleh ngece kok. Nek kowe iku ora ringgit tak omong. Nek aku ora ringgit ki yo aku ki apa? dolar. Dolar ki apa? Gadule melar wong rongos. Apa iki ora ada kok umpamane dibarake rak ya umpamane ruangan omah. Aku mesti ruang tamu. Ruang tamu aku ruang makan. Nek aku WC. Alah. Nek aku wis ya kowe klosete. Oh dadi kloset iki malah seneng. Paling seneng kepriye? Anek sing tuku wong ayu. Wah, seger lho. Apa kok seger? Ayo kanang ya bendina di rumah karo wong ayu kok. Nek upama sing pas lho wis tuwek mongko mencret kae kopi. Blas. Hah? Ya beli kowe iki. Sing jenenge cek gondok digawe tas buat diapi kae ono ngapusi wong luar. Tas eceng gondrong. Heeh. Tas apa sing paling gede? Ya tasion. Wah, pinter kowe saiki nek kowe pancen wong pinter. Iki aku kobongan. Nek kowe ya goblok. Lah kok goblok? Sing paling gede dhewe iki Tasmania goblok. Tasmania ku gede banget negara. Stasiun ki ning cilik nek Tasmania. Ane ana tas sing lega. Apa? Tas madrat. Kuwi lega. Lega. Nek pancen kowe wong pinter, kowe rak ngunduri, tuwa ki ngunduri apa? Duwe mati ta? Ya ora ta. Apa? Duwe gawe ngrabekke kowe kuwi. Aku ki wis ra ilok esuk deloneh payu. Apa ngene mbah ki malah Kowe iki jujur. nek ora dari krigan ngono ki ngomong-ngomong.
Saiki malah jonjeng. Iki ana sing ngrasani Piye, kok. Pak? Anakmu kok kaya mangkok sak cendole. Mangkok sak cendole iki apa? Ketok wedok kok ana cendole ngono kuwi. Wah nek iki ladong saiki nek kowe pancen kowe iki wong pinter, Pak. Saiki aku tak takon. Takono. Wong tuwa ki ngunduri mati. Mati. Ngopo sebabe wong mati kok ning ngubur dijurke ngalor? Lho nek ora tau nang pengajian sak kuwi. Pancen carane iki kaya ngono kuwi dijurke ngalor kuwi umume iki kaya ngono. Umume ngono kuwi. Ah, iya. Sing ngumumke sapa? Lho, tegese iki pancen wis carane iki ngono kuwi. Ora ana nang masjid kok muni mengke mayite dijurke ngalor ora. Kuwi iki men menghadap kiblat. Nah, Ring tanggon Mekah kono. Nek ruang sulan ngono kuwi bocah lahir wis iso. Anjur apa? Mula wong mati kae ning ngubur dijurke ngalor. Kae mergane nek dijurke katul ora doyan. Ambo arep kok pakane apa bae iki ora doyan nek wong mati kok. Jurke katul. Lah saiki nek wong mati jurke katul doyan jane ora ta. Ha iya ora. Lah nek kowe malah doyan. nek ana wong mati iki sapa sing seneng? Wah, wong mati ki ora ana wong seneng sing ditinggalke susah kabeh. Kok iso? Ayo wong mati ki ora ana yo ditinggalke. Sing seneng ki sing dolayat kuwi tangga teparone kuwi. Ah kok iso? Lelayat sepisan nek genduran ping 7 kok. Lelayat pisan nek genduran ping 7. Seko 3 dinane. 7 dinane 40 100. 1000, setahun rong tahun 1000. Rak nek dundang. Ana ora? Wong nek rasa sosiale gede ki ora dundang iki nyam dhewe. Heeh. Nek mbahne mati kae sing kelangan sapa? Sing kelangan ya putune. Goblok. Nek mbahne mati ki sing kelangan putune. Goblok. Lah sapa? Sing kelangan sing layat. Lah kok iso? Lah kelangan duit. Apa kok kelangan duit? Oh, Nek sing mati kowe ya urung karo ana wong layak. Urung karuan, nek sing mati kowe dhisik, mah aku layat kowe. Ora. Lakonmu wong elek kok ngono kok. Lah ya men saiki ki kowe iki nang kene iki rasa do bagusi, rasa do kemaki. Heeh, karo piye. Iki sing do resepsi ora. Aku lek mata wis kaya ngene anyune. Cetak. Kita mek kacamata kendi? Iki kacamata, anake lanang wis adi memais. Nang buri nang pawon dilatih wajan. Wis. Pak. Pak, Ha incang-incang Kae kae. ya. kok mripat mabang? Wis. Oh, ketake kaya senam kok jebulane ndeloro mripat. Kowe iki nang ndi? Kula, aku ki bar ngombar sapi. Wah, sapi kok Sidarep resepsi ora. Saiki ayo Aku wis kowe sing dar melu resepsi apa piye? ayo si do melu kok. Ganteng ta, Pak? Ganteng. Aku gila aku macak ganteng. Ane yo ganteng kok kae yang keset menggawan yo sapa sing gelem rukuk. Lho, ngandel ora dadi bocah ki ngrungokke, dadi wong tuwa ki nek kandhane anak ngrungokke, Pak. Ha iya. Anane wong tuwa ki rak saka anak. Heeh. Ha ya mula wong tuwa kae do mati dhisik mergo kualat pani ro anake. Yono ping ya. balik. Kualat ki metune pira to? Bar iki tak pek ayam ngene ngono kuwi. Lho dijajake mie ayam. Sing ngomong sapa? Angkame dimekke ayam. Apa? Heeh, nang buri kono tak mekke ayam. Wah, nek kok dimekke ayame milih ngemek mbokmu aku kok ya. Ning iki arep menang ora, Pak? Resepsi. Sida Resepsi. nang ndi resepsi kae? Nang Karangwetan. Karangwetan kuwi nang omah par melu. Ketake Melu. setengah loro kae mantene iki ning ndang kuwi. Saiki jam. Wis saiki jam pira kuwi? Hah? Jam pira? Kon duwe Ayo kok biasanya ndriyahan iki jam pira kok? Ayo saiki gek mangkat wae. Resepsi numpak apa? ya numpak becak. Lho. Aku numpak becak iki. Nek kowe iku ya ora wangun numpak becak iki, Pak. Numpak apa njure? Bandoso. Wis. Hubunganmu kok elek. Bocah ki anggere kaya dandang lak ra wong sesuk sing dijabut kono dhisik kok. Ya urung karuang iki setting srenot urung gelem jabut mulai kok. Jabut ki nek wis mari agek gelem jabut blok. Oh, ngono kuwi. Lah iya. Wis saiki mangkat resepsi. Nek numpak apa sih? Becak. Mbok ora. Ayo sik rada mboi sithik.
Yo mbok kan numpak apa? Pak alah dene le juragan ketan. Numpak Dalane iki rupek ora Kan iki iso cukup. gejluk dalane kono kae nek nganggo mobil iki mah iso gejluk. ayo mobilan kok disunggi nek es halus ditumpak. Aing wae. Ah jajal kok nyunggi ban truk ra malah mledhos anggitmu ki. Saiki ayo mangkat resepsi ku arep melu apa ora iki tukang becak. Aku nek numpak becak kok gambak. Kowe iki yo tepo-tepo, Pak. Simboke ayu kok ngene kok. Yo arep tok tangsangke numpak becak iki. Kowe iki mbok yo tepo-tepo simboke ayune kaya ngene ta. Kowe iki mbok yo ora mesakake yo, Mbok. Wong ayune kaya ngene kok. Iki terus ora pisan mawon. Lanjut ora tangsangke Apa ta urung enekke kok wis enekke. Rasakno. Malah dongko jaburan tak. Ya ora apa-apa mulah aku kok ana oleh murah. piye Pak ini numpak mobil awang rental mobil yo Ya wis nek kok. gelem yo becak, nek ora gelem becak. Nek kan numpak becak mar melu ora. Sampeyan ora kowe, nek ora tunggu mah. Ha tunjuk padake herder napa kok tunggu Mas? Malah Malah gak jare. jare karo kowe. Mau le mau ngombar urung barengku, sapine dikombor meneh. Amang jaluk dikobar jenengan nek. Sapine kuwi. Nggih. Kok iso ya? Rombongane sapi kok ya iki. Wis saiki kowe nek ra gelem, kowe tunggu mah. Aku tak mepet karo bapakmu karo Mbak Yumu. Ayo iki jenenge Mbak Sindi Mbak Namoh. Ayo nek pancen ora gelem numpak becak nang omah tunggu omah. Anu Pak. Wis tinggal ae wong cah edan. Iki biasa kok wajane didilatih kae nang mburi. Ya. Aku tak wong telu resepsi ke nang omah ayah-ayah omah. Dah. Pokoke balik kudu nggo lemper. Alam per bapakmu duwe. Oh wis kisut. Iki kok saing. Ora dilakoni kita mundur. Ono pecah sore. Nek kewan sing paling cilik dhewe sak dunia apa? Semut. Ayo ora. Semut ora. Apa? Cacing. Kok iso cacing? Ya iso wae semut iso cacing nek cacing ra iso semuten kok.